Rek, tarifno Oma Boy selangkah teko Surabaya rek yo, tepate di Randu Padangan Regency. Lah, omahe apik rek yo, regane murah, cuma 290 di ukuran piro Mas? 5 kali 11. Ya, 5 kali 11 rek, regane 290. Penasaran jerone kaya apa? Padha rek yo. Loh, delon. Pagere wis kekinian rek yo, apik yo. Terus nang kono wis oleh pager loster ngene iki. Nah, lek masalah carport nang kene iso rek yo, kena gawe mobil cilik koyo Brio ngono Yaris imut lah. Terus wis free pager karo kanopi rek yo. Lah, iki wis ono area ruang tamu outdoor rek yo. Lah, tadi cara ngono sampe lek duwe tamu wis gak usah digawa mlebu penjero, ben kekayaanmu gak direni tanggane rek yo. Lah, engko lek ono tamu sampe titipen teko kene ae, lek Bang Titil wis gak usah dilebokno ya. Wis, pintune kuku taruh rek yo, sik sepurone rek. Nah, assalamualaikum. Loh, delon rek ya subhanallah. Wow, wow, wow. Loh, plafonnya wis drop sini, lampu hias lho rek, boys ya. Terus nang kono kaca permanen. Dadi omah iki pencahayaane apik. Lah, iki kamare ono loro rek ya. Iki kamar pertama area ambekan sadu lek bengi karo bojone sampean. Pintune sliding menghemat ruangan rek ya. Nah, terus enak maneh kene iki wis langsung terhubung karo dapur sing estetik rek ya, wis ana mini bare wis ala-ala kafe ngono iku rek yo. Wis dapure gede panjang ngono iku. Lah yo sepilno dapure Mas. Lah iki kamar kedua e. Lah kamar kedua wis hampir padha yo karo kamar pertama. Gede wan wis tak desen nanti pengap ana jendela sisan. Tenang ae. Pintune wis sliding. Wis free AC rek yo, tenang ae free AC. Tadi sampean wis gak ngarah kepanasan. Yo, lah terus nang kene iki ana apa? Kita intip. Lah kene iki wis ben aturan dhewe rek yo kene gawe apa? Kene gawe musala yo kene lek agama muslim kene gawe musala, lek non muslim kene gawe jagongan, lek Islam KTP kene gawe mangan-mangan rek yo. Terus nang kene iki ana fiber ya. Wis area cuci jemur. Nah, terus nang kene iki kamar mandine. Kamar mandine gede rek yo kene gados wong 35, klosete wis duduk yo, shower ready yo. Wis ala hotel bintang 5. Wis langsung digas rek yo. Omah iki murah pol selangkah teko Surabaya, tepatnya di Randu Padangan Regency rek yo. Teko SMP 14 Cowide, teko Pasar Benowo ya Cide. Info lebih lanjut atau pengen takon-takon survei lokasi bendino tanterno pre kiamat yo. Info lebih lanjut ya langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye. Yes, okay.